حضرة آبائنا وآباء آباء أجدادنا وجداتنا وأخوالنا وخالاتنا وأعمامنا ومشايخنا لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasal suwiji fima ing dalem mertelakake perkara yakbalu kang nerima apa ma asyuruta ing pira-pira persyaratan, asyuruta ing pira-pira persyaratan minat tasarrufati hale tetep saking pira-pira tasarruf wama lan perkara layak balu kang ora nerima apa ma ing syurut, kang ora nerima apa ma ing syurut. An nikahu utawi nikah iku layak balu ora nerima apa nikah asyarta ing persyaratan wala ta'liqa lan ora ing gantungake ala syarti ing atase persyaratan wal wasiyatu utawi wasiat wal wilayatu utawi lan wilayah iku takbalani nerimo apa wasiat lan wilayah asyarta ing syarat wat ta'liqa lan den gantungake ala syarti ing atase syarat wal waqfu utawi waqaf iku yakbalu nerimo apa waqaf asyarta ing syarat wa fi ta'liqihi lan iku tetep ing dalem gantungake waqaf ala syarti ing atase syarat khilafun utawi persulayaane ulama wal bai'u utawi akad adol tuku wal ijaratu lan akad ijarah iku yakbalani nerimo apa bai' lan syarat lan ijarah asyarta ing syarat wala yakbalani lan ora nerimo apa bai' lan ijarah at-ta'liqa ing gantungake ala syarti ing atase syarat wa talaku utawi tolak wal itaku lan merdekaake budak iku yakbalani nerimo apa tolak lan itak alat at-ta'liqa ing gantungake ala syarti ing atase syarat wala yakbalani lan ora nerimo apa tolak lan itak asyarta ing syarat wal wakalatu utawi akad wakil iku takbalu nerimo apa wakalah, nerimo apa wakalah asyarta ing syarat wa fi qabulit ta'liqi lan iku tetep ing dalem nerimo gantungake ala syarti ngatasé syarat khilafun utawi persulayaane ulama wa ta'liku utawi gantungake wa ta'liku tasarrufi utawi gantungake tasarruf ba'da taukili ing dalem sakwise makilake iku jaizun kang wenang alal asohi miturut pendapat kang luwih sahih, alal asohi miturut pendapat kang luwih sahih. Ini menjelaskan tentang akad. Akad itu akad apa saja yang menerima syarat, persyaratan, akad mana yang menerima untuk digantungkan, adanya penggantungan. Contoh seperti akad jual beli. Akad jual beli itu menerima syarat, menerima syarat. Contoh, saya jual ini dengan syarat bayarnya kontan, gak masalah. Saya jual ini dengan syarat bayarannya kontan. alias tidak dicicil. Boleh persyaratan seperti itu. Tapi kalau digantungkan, jual beli itu digantungkan, tidak sah. Contoh pada akad, saya jual ini kalau kamu bisa seperti ini. Nah, ini belum akad, belum sah akad. Misal HP saya tak jual ke kamu kalau kamu dapat ranking misalnya. Tak jual ke kamu awal bulan ini, itu nggak sah. Ya. Atau HP ini saya jual ke kamu kalau kamu punya uang, nggak sah. Nggak sah akad yang seperti ini. Harus akad lagi. Nanti kalau mau transaksi harus ada akad lagi. Di akad yang dulu itu tidak dianggap sebagai akad jual beli. Kalau syarat di dalam bai' itu yang penting tidak bertentangan dengan tujuan jual beli. Oke. Tidak bertentangan dengan tujuan jual beli. Tujuan jual beli apa? Tujuan dari jual beli adalah kepemilikan secara utuh, kepemilikan penuh terhadap barang yang dibeli. Jadi kalau ada syarat yang bertentangan dengan tujuan itu, maka tidak dianggap. Bahkan bisa merusak akad. Contoh nih, saya jual barang ini, tapi nggak boleh kamu jual ke orang lain. Saya jual HP saya ini ke kamu, tapi syaratnya nggak boleh kamu jual ke orang lain. Ini tidak sah syarat yang seperti ini. Ya. Syaratnya dianggap tidak ada atau bahkan mempengaruhi keabsahan jual belinya. Kenapa? Karena bertentangan dengan tujuan jual beli. Jual beli itu kepemilikan penuh. Terserah mau sampean jual boleh, mau sampean manfaatkan sendiri boleh, karena sudah miliknya. Nah, itu. Terus ada contoh lagi nikah, akad nikah. Nikah itu لا يقبل الشرط والتعليق. Di akad nikah itu tidak boleh ada persyaratan di dalam akad. Oke. Di dalam akad nikah tidak boleh ada persyaratan. Di dalam akad nikah tidak boleh ada penggantungan. Ya. Misal saya nikahkan siapa, Siti binti Abdurrahman dengan mahar 1 juta. Saya terima nikahnya kalau punya uang. Nah, itu tidak sah akad yang seperti itu. Kobulnya tidak sah karena ada penggantungan, ada taklik, ada penggantungan. Saya terima kalau saya punya uang. Nah, atau ada persyaratan. Saya terima dengan syarat Siti tidak boleh mengatur-ngatur saya. Juga tidak sah akadnya. Dalam akad nikah tidak boleh ada persyaratan. Di dalam muatan qobiltunya itu tidak boleh ada persyaratan atau penggantungan. Oke, harus seketika itu tunai, ya kan? قبلت نكاحها بمهر المذكور, wes sah. Tidak boleh ada syarat in atau jika atau بشرط, nggak boleh kalau di dalam akad nikah. Kalau dalam akad wakalah, ya, akad wakalah itu menggantungkan kebijakan setelah adanya perwakilan itu diperbolehkan, sah. Maksudnya sah itu wakil punya wewenang. Nah, contoh muwakil, orang yang memberikan hak wakil itu mengatakan, nanti kalau uangnya sudah terkumpul sekian, kamu belikan ini. Itu nggak masalah. Kan taklik, ada penggantungan. Nanti kalau uangnya sudah terkumpul sekian, silahkan kamu belikan ini. Nggak apa-apa, sah. Ya, perwakilan yang seperti itu sah kalau di dalam akad wakalah. Yang tidak sah itu. Penggantungan itu dalam akad-akad yang menuntut untuk dilakukan seketika itu. Seperti hibah atau pemberian. Pemberian itu tidak bisa digantungkan. Tidak bisa digantungkan pemberian. Nah, kayak apa? Ada orang memberikan, kalau saya punya uang 100 juta, ini buat kamu, ini ambil kamu. Itu tidak sah sebagai akad hibah. Ki mentero apa aringnya? Ki akad pole. Akad pole belum sah akadnya. Itu masih sekedar perjanjian. Lah, terus hibah ini agak beda hibah itu. Karena hibah itu akad derma, akad mendermakan harta, maka bagi penerima ini harus memperhatikan ketentuan-ketentuan dari pemberi. Juga harus diperhatikan. Contoh ki, ketika ada pemberi apa sesuatu ke sampean karena ada sifat di dalam diri sampean. Ya, menurut pemberi ada sifat. Menurut pemberi ada sifat. Dan pada kenyataannya tidak ada di dalam diri sampean, maka sampean tidak boleh menerimanya. Contoh, sampean adung-adung aba juba sangku ustad. Bareng orang sangku ustad. Karena sampean sangku ustad, akhirnya pada orang sa abri sesuatu ke sampean, abri hadiah ke sampean. Nah, dari gerak-geriknya itu karena menganggap sampean sebagai ustad. Nah, ternyata pada kenyataannya sampean bukan ustad. Maka hadiah yang diberikan itu tidak boleh diterima. Ya, karena pemberiannya adalah pemberian yang tidak sesuai dengan dugaan si pemberi. Oke. Jadi kalau dalam bab pemberian itu juga agak ketat, agak ketat. Meskipun pemberi sudah memberikan, tapi kalau penerima ada dugaan pemberian ini karena ada sifat yang mana tidak ada dalam dirinya, maka tidak boleh diterima. Atau pemberian yang ada syarat. Oke, ada batasan di dalam penggunaan. Contoh sampean paringi obeng. Terus si pemberi itu membatasi, menginginkan uang ini untuk dimanfaatkan tertentu, maka tidak boleh dimanfaatkan yang lain. Akati contoh, pemberi paring obeng nek sampean, ini buat beli kitab. Oke, buat beli kitab. Maka tidak bisa sampean gunakan untuk beli makan. Tak kenging. Tak, meskipun itu milik sampean, tapi penggunaannya terbatas sesuai dengan izinnya pemberi. Berarti ini, Kak. Jadi pemberian itu lebih ketat dari jual beli. Ya, lebih ketat dari jual beli karena memang tidak ada timbal balik, tidak ada tukar menukar. Akhirnya mempertimbangkan ridhonya pemberi. Nah, misal apa rengi karena ada keinginan, ada tujuan, ki tujuan itu harus dipenuhi. Enggak akati sampean paringi hadiah bareng bekal. Bareng bekal sampean paringi hadiah. Pemberian itu karena ada qorinah, ada tanda adalah ikatan pertunangan, maka engki pemberi ridho mun lakarah ku deku sampean nika dadi suami istri ongko. Oke, seperti bersyarat pemberian itu. Pemberian karena kamu tunangannya. Semisal ku deku tak dadi, tak kira ridho, kasta engko abri riyah pah dicampakkan, pah dibatalkan. Ini harus dikembalikan. Karena pemberiannya itu terikat dengan sifat. Andaikan tidak ada sifat itu, tak kira beri. Jok saking sampean beni bekal tak kira beri. Berhubung lebatal ikatan pertunangannya, ya harus dikembalikan. Ya kan? Manabih lakara etaki, manabi diridokan gitu. Oke, sampean mun ketika pertunangannya batal kita tanyain, penta penja, bebali penja, wis tak usah bebali ya wis. Jadi ridho. Mun iya bebali harus dikembalikan. Karena pemberiannya itu ada syarat. Pemberiannya itu seperti ada ikatan. Harus memenuhi kriteria itu. Ini kamu pemberian. Akad contoh boleh ketika orang yang mencari dana untuk kepentingan tertentu, kan ki? Semisal mencari dana untuk pembangunan masjid. Engki pemberi ini apareng untuk pembangunan masjid mestinya. Di apa konteksnya pemberi itu memberi untuk pembangunan masjid, maki letak edabuaki karena konteksnya menuntut seperti itu. Pemberian ini ya untuk masjid, kok digunakan untuk hal lain, ini kan kita tak kenge. Semisal pemberian untuk pembangunan masjid, bareng sampean gunakake untuk ngabai acara acara masjid, tak bisa. Karena pemberian orang itu untuk membangun masjid. Untuk hal-hal yang berkaitan dengan pembangunan masjid, kecuali orangnya la adabu. Reken dijelaskan. Kini kak kula paringah terserah badhe napa. Pokok manfaat ke masjid. Lah, kalau ada ucapan seperti itu jelas boleh digunakan untuk hal-hal lain. Faslun utawi kiku fasal suwiji fi bayanil isaati ing dalem mertelakake gawe ala wal ihsanilan gawe bagus. Ini mengulang, di depan ada. La yarji'u ora bali, la yarji'u ora bali opo syai'un suwiji-wiji min jalbil masolihi sangking narik piro-piro kemaslahatan wa dar'il mafasidi lan nolak piro-piro mafsadah wa asybahihima lan piro-piro serupane jalbul masolih wa dar'il mafasid bali ilad dayyani maring Allah kang moho nyereng ta'ala hale moho luhur sinten Allah listighnaihi krono semugie ad-dayyan anil akwani saking piro-piro makhluk wa innama ya'udu anging pastine bali opo naf'uhuma manfaate masolih, manfaate jalbul masolih wa dar'il mafasid wa darruhuma lan madorote jalbul masolih wa dar'il mafasid alal insani ingatase menungso. Faman tawi sapane wong iku ahsana gawe bagus sapa man fali nafsihi mongko maring mongko manfaat maring awak dhewene man sa'a lumaku sapa man. Waman utawi sapane wong iku asaa gawe ala sapa man fa'ala nafsihi mongko melarat ingatase awak dhewene man, mongko melarat ingatase awak dhewene man jana ngelakoni dosa sapa man, ngelakoni dosa sapa man. Wa ihsanul mar'i utawi gawe baguse awak-awakan ila nafsihi maring awak dhewene mar'i au ila ghairihi utawa maring liyane almar'i iku imma bijalbi maslahatin ono kalane kelawan narik kemaslahatan dunyawiyatin kang bangsa dunya au ukhrawiyatin utawa kang bangsa akhirat au bihima utawa kelawan karo-karone dunyawiyatin au ukhrawiyatin au bidar mafsadatin utawa kelawan narik kerusakan dunyawiyatin kang bangsa dunya au ukhrawiyatin utawa kang bangsa akhirat au bihima utawa kelawan karo-karone dunyawiyatin au ukhrawiyatin. Wa isaatuhu utawe gawe olone almar'i, gawe olone almar'i ila nafsihi maring awak dhewene almar'i au ila ghairihi utawa maring liyane almar'i iku imma bijalbi mafsadatin ono kalane Kelawan narik kerusakan dunyawiyatin kang bangsa dunya au ukhrawiyatin utawa kang bangsa akhirat, au bihima utawa kelawan karo-karone dunyawiyatin au ukhrawiyatin, au bidar imaslahatin utawa kelawan nolak kemaslahatan dunyawiyatin kang bangsa dunyawi au ukhrawiyatin utawa kang bangsa akhirat, au bihima utawa kelawan karo-karone dunyawiyatin au ukhrawiyatin. Fakullu man mongko utawi saben-saben wong ahsana kang gawe bagus sapa man ila nafsihi maring awak dhewe man, iku kana ana apa ajruhu ganjarane man iku maksuron kang den cendhek alaihi ing atase man. Wa kullu man utawi saben-saben wong ahsana kang gawe bagus sapa man ila ghairihi maring liyane man, iku kana ana sapa man iku muhsinan kang gawe bagus ila nafsihi maring awak dhewe man wa ila ghairihi lan maring liyane man. Wa kullu man utawi saben-saben wong asaa kang gawe ala sapa man ila nafsihi maring awak dhewe man, iku kana ana apa wizruhu dosane man iku maksuron kang den cendhek alaihi ing atase man. Wa kullu man utawi saben-saben wong asaa kang gawe ala sapa man ila ghairihi maring liyane man, faqad badaa mongko temen-temen ngawiti sapa man bil isaati kelawan gawe ala ila nafsihi maring awak dhewe man. Wa idza tahadalan ing dalem nalikane dadi tunggal apa nauul isaati wernone gawe ala wal ihsani lan gawe bagus, kana mongko ana apa ammuhuma huma la'allahu huma apa ammuhuma kang umume isaah lan ihsan, iku a'dhama luwih agung min khassihima tinimbang saking khususe isaah lan ihsan. Falaisa mongko ora ana sapa man wong aslaha kang damekake sapa man baina jamaatin ing dalem antarane golongan, iku kaman kaya wong aslaha kang damekake sapa man baina isnaini ing dalem antarane wong loro, walaisa lan ora ana sapa man wong afsada kang gawe ala sapa man baina jamaatin ing dalem antarane golongan, kukaman kaya wong afsada kang gawe ala sapa man baina isnaini ing dalem antarane wong loro, walaisa lan ora ana sapa man wong tasaddaqa kang sedekah sapa man ala jamaatin ing atase golongan, au allama utawa mulang sapa man jamaatan ing golongan, au satara utawa nutupi aib sapa man jamaatan ing golongan, au angqadha utawa nyelametake sapa man jamaatan ing golongan minal halaki saking kerusakan, ora ana iku kaman kaya wong iktasara kang nyendhek sapa man ala wahidin ing atase wong siji au isnaini utawa ing atase wong loro. Kemaslahatan dan kemadorotan yang dilakukan oleh manusia itu tidak kembali kepada Allah, tidak ada urusannya dengan Allah. Ya kan, sampean melakukan baik kepada ke Allah ini tidak ada apa-apanya, biasa. Sampean melakukan keburukan pun tidak ada efek negatifnya kepada Allah. Akan tetapi kebaikan dan keburukan itu kembalinya kepada manusia itu sendiri. Tidak ada yang kembali kepada Allah. Ya. Makanya ketakutan-ketakutan seperti yang pernah kita alami di Pilpres 2019, ada yang ceramah ketika Prabowo nggak jadi presiden, siapa yang akan menyembah engkau Tuhan? Kayak perang Badar dulu, disamakan dengan perang Badar. Itu kan lucu, karena kebaikan dan keburukan orang itu tidak berpengaruh kepada Allah, tidak ada pengaruhnya kepada Allah. Sampean berbuat baik, ya, tidak wajib bagi Allah memasukkan sampean ke surga, nggak wajib. Bahkan sampean amal baik sampean itu lo banyak, nanti banyak seleksinya, diseleksi. Ada riaknya apa enggak, seleksi lagi. Ada dampak negatifnya apa enggak, seleksi lagi. Sulit untuk diterima oleh Allah. Ya rata-rata orang masuk surga itu karena fadlnya Allah, karena bonus dari Allah, karena bonus murni pemberian dari Allah, bukan karena amal. Ya. Surga yang didapatkan oleh manusia nanti itu bukan karena amalnya, ya, tapi karena pemberian dari Allah, murni karena pemberian dari Allah. Oh, amalnya kok masih pengen dipuji orang, kadang ya terpaksa, kadang angguk-muan, sholat ki angguk-muan, ya kan? Pas dikait-kaitkan, ya Allah, sok kula apa aja ngetok, makin banyak tengah. Itu kan urusan sampean, beni urusan Pengeran. Nah, ya. Kemudian kemaslahatan itu berbeda nilainya untuk diri sendiri apa untuk orang lain. Kalau kemaslahatan yang dilakukan untuk diri sendiri, ya pahalanya hanya untuk diri sendiri. Kemaslahatannya hanya kembali kepada dirinya sendiri. Tapi kalau kemaslahatan itu untuk orang lain, ya, nanti ada dua nilai. Ya, satu nilai yang kembali kepada orang lain dan kembali kepada diri kalian sendiri. Ihsan kepada orang lain sekaligus ihsan kepada dirinya sendiri. Kebaikan yang lebih merata, lebih umum cakupannya, itu lebih utama dari kebaikan yang lebih khusus. Oke, tak pada nolongi 100 orang, nolongi jamaah, bareng nolongi orang situng, tak pada. Begitu juga ketika melakukan mafsadah, melukai satu orang dengan melukai 10 orang, ini kebeda. Tidak sama nilainya. Oke. Faslun tawi iki ku fasal suwiji fima ing dalem mertelakake perkara yandhabitu kang dadi keukur apa ma minal masolihi saking pira-pira kemaslahatan wal mafasidi lan pira-pira mafsadah wa ma lan perkara la yandhabitu kang ora keukur apa ma minha saking masolih lan mafasid. Al masolihu tawi pira-pira maslahat wal mafasidu lan pira-pira mafsadah iku darbani ana rong panduman. Ahaduhuma utawi kawitane darbani iku muhaddadun kang den batesi, madbutun kang den ukur, kal qatli koyok mateni, wal qat'i lan nugel anggota, wal inqadhi lan nyelametake, minhuma saking qatli wal qat'i. Wasani utawi kang kaping pindho iku ghairu madbutin kang ora kena den pelanggeri utawa kang ora kena den ukur, kal masyaqi koyok piro-piro kangelan. Wal igrari lan pira-pira pangbujuk, wal makhawifi lan pira-pira kaweden, wal afrahi lan pira-pira bungah, wal ladzati lan pira-pira enak, wal humumi lan pira-pira susah, wal alami lan pira-pira piloro, ka alamil hududi koyok pira-pira lorone had, hukuman had, wa ta'zirati lan pira-pira lorone pira-pira lorone takzir. Jadi maslahat dan mafsadah itu ada yang terukur, ada batasannya. Ada yang tidak terukur, tak bisa yokor, bahkan tak pada antara satu orang dengan orang lain, tak pada. Mun sepada jelas, qatlu mati, membunuh, membunuh ini kan jelas. Jelasnya apa? Mula tadanya benar berarti lah membunuh. Perbuatan yang menyebabkan hilangnya nyawa, itu lah membunuhnya mana? Pembunuhan. Atau bisa memotong anggota tubuh orang lain, ini jelas qat'u. Nah, setak jelas contohnya seperti kalmasyaqi, seperti masyaqqah, kesulitan. Kesulitan ini tidak terukur. Ya. Makanya alasan pokok orang melakukan perjalanan bisa mendapatkan rukhsah ini apa? Kalau alasan pokok yang menyebabkan adanya rukhsah itu diukur dengan jarak. Ukurannya adalah jarak. Acuan rukhsah itu jarak. Acuan rukhsah safar perjalanan itu jarak. Pokoknya kalau sudah menempuh jarak 90 km oleh rukhsah. Ini kan? Acuannya itu ukuran jarak. Karena yang bisa diukur adalah jarak. Mana bi masyaqqah tak bisa diukur, kesulitannya tak bisa diukur. Bada orang seke Jakarta kita lesopan apa? Bada naik pesawat, pesawat kelas bisnis, tanggen tangan, nyantai, atau jet pribadi, letak malah nyaman, letak leso sekali, bodoh seleso, motoran, tidak terukur ini. Yang namanya masyaqqah ini tak terukur, akhirnya tidak bisa menjadi acuan untuk siapa yang memperoleh rukhsah safar bisa reken bisa qashar sholat, bisa jamak sholat. Tidak diukur dengan capeknya, tapi diukur dengan jarak. Manabih perjalanan sudah mencapai jarak, tujuannya adalah mencapai jarak sekian, maka sudah boleh qashar sholat. Wa aktsarul masalihi utawi luwih akeh-akeh pira-pira kemaslahatan wal mafasidi lan pira-pira kerusakan iku lawukufa ora ono pijakan iku maujud ala maqadiriha ingatase pira-pira ukurane masolih lan mafasid wa tahdidiha lan batesan pastine masolih lan mafasid. Wa innama yu'rafu angin pastine den weruhi opo aksarul masolih lan mafasid takriban kelawan marek-mareki li'izzatil wukufi krono longkone gawe pijakan, krono longkone gawe pijakan ala tahdidiha ingatase batesan pastine masolih lan mafasid. Fal masyaqqu mongko utawi pira-pira rekoso utawi pira-pira rekoso al mubihatu kang menangake litayamumi maring tayammum iku kal khaufi koyok kuatir min syiddatil dhamai saking bangete ngelak wa mimbut il bur'i lan lambate waras wala dhabita lan ora ono pelanggeran, ora ono batesan iku maujud lahuma kaduwe syiddatid doma wa bud'il bur'i. Syiddatid doma wa bud'il bur'i ti acuan pijakan masolih dan mafasid itu tidak ada yang atau jarang sekali acuan pasti, ya kan? Acuannya pasti tidak ada. Acuannya itu kurang lebih, ya. Acuannya adalah kurang lebih. Akad acuan dalam masyaqqah yang memperbolehkan seseorang untuk tayamum. Ki acuannya ki seperti ada ketakutan akan haus yang sangat parah, seperti ada ketakutan, kekhawatiran akan lambatnya penyembuhan. Misal pada rekan astana, mun ekening aing bakal abi tabarasa, bakal tambah sarah. Lah, yang namanya tambah parah dan abid, tambah abid ini kan tidak ada ukurannya. Seareh, 2 menit, apa 3 jam, tidak ada ukuran pastinya. Tidak bisa diukur dengan pasti. Ukurannya ki pokok tambah abid ini kan ada dugaan tambah abid. Wa kadzalika lan iku koyok mangkunu-mangkunu al masyaqqah al mubihatu litayammum, sababul intiqali utawi sebab pindah min qiyamis sholati saking ngadeg ing dalem salat ila qu'udiha maring lungguh ing dalem salat, wa min qu'udiha lan saking lungguhe salat ila ittijaiha maring turu miringe salat. Wa kadzalika hale koyok mangkunu-mangkunu sababul intiqal ma utawi perkara yusyawwisu kang ganggu apa ma min ikhtilali khusyu'is sholati saking sela-selane khusyu'e salat, saking sela-selane khusyu'e salat minal a'dzari nyatane pira-pira udzur, nyatane pira-pira udzur iku la dhabita ora ana batesan iku maujud lil qadri kaduwe kira-kira al musyawwisi kang ganggu minhu saking ma. Wa kadzalika lan iku koyok mangkunu-mangkunu sababul intiqal al a'daru tawi pira-pira udzur al mubihatu kang menangake limahduratil ihrami maring pira-pira kang den haramake ihram, kang den haramake ihram. Wa kadzalika lan iku koyok mangkunu-mangkunu a'dzar al mubihah limahduratil ihram al ghadabu ya, al ghadab, al ghadabu utawi muring-muring al mani'u kang nyegah minal iqdami saking ngelakoni alal ahkami ingatase pira-pira putusan hukum, ingatase pira-pira putusan hukum. Hakim itu dilarang memutuskan hukum dalam keadaan marah. Ini dilarang, haram. Kenapa? Karena putusan hukumnya bisa tidak sesuai dengan adil, tidak adil dalam memutuskan hukum. Oke. Bisa mengganggu konsentrasi untuk menemukan titik yang benar. Kita tak kenging bagi hakim. Lah, ghadab atau lagi marah seperti apa? Ya, lagi dalam keadaan marah seperti apa? Lah, ini marahnya tidak ada ukuran pastinya. Marah tensinya sampai berapa derajat? Enggak ada ukuran pastinya. Yang jelas kita kriban ya, kurang lebih ketika bisa mengganggu konsentrasi, gitu aja acuan-acuan. Wa kadzalika lan iku koyo mangkunu-mangkunu ghadab al maradu utawi loro al mubihu kang menangake lil iftori maring mokel fis siyami ing dalem poso indu bito lamun den pelanggeri utawa den batesi opo al marad al mubihu lil iftar bil masyaqqati kelawan rekoso, fal masyaqqatu mongko utawi rekoso fi nafsiha ing dalem kahanane masyaqqah iku ghairu madbudatin kang ora kena den pelanggeri, kang ora kena den pelanggeri. Wa indubito lan lamun den pelanggeri opo almarad bima kelawan perkara yusawi kang madani opo ma masyaqqatal asfari ing rekosone pira-pira safar, rekosone pira-pira safar. Fadalika mongko utawi mangkono-mangkono ma yusawi masyaqqatal asfar iku ghairu mahdudin ora kang kena den pelanggeri, ora kang kena den pelanggeri. Wa kadzalika lan iku kaya mangkono-mangkono, iku kaya mangkono-mangkono al marad al mubihu lil iftar masyaqqatul a'zari tawi pira-pira rekosone pira-pira udzur al mubihatu kang menangake likashfil aurati maring buka pira-pira aurat wa idharis sawati lan mertelakake pira-pira anggota kubul lan dubur, kubul lan dubur. Waman utawi sapane wong iku dhabato melanggeri sapa man dalika ing mangkono-mangkono masyaqqatal a'dzar al mubihah, al mubihah likashfil aurat bi aqall lima kelawan luwi kidik-kidike perkara yantaliku kang dadi kaucap alaihi ing atase ma apa al ismu aran ka ahli dhahiri kaya madhabe ahli dhahir faqad khalaso mongko teman-teman selamat sapa man min hadzal iskali saking iki-ikilah kemuskilan, saking iki-ikilah kemuskilan. Kimarot yang menyebabkan boleh iftar ya kan, tidak bisa diukur secara pasti, tak ada ukuran pastinya. Ini tak ada ukuran pastinya, yang ada adalah ukuran pendekatan. Oke, manabih lecek sarana, oke, lecek sarana bahkan bisa seperti ketika menyebabkan doror, doror nih kan sampai mateh, berarti jelas kenging. Utawa bisa reken membuat lama penyembuhan penyakitnya, oke, kenging mukel. Utawa cek sarana reken enten tak sampai sakit, tapi andaikan diteruskan ini tidak bisa ditahan, tak bisa ditahan. Oke, itu juga bisa. Jadi ada acuan garis besarnya tok, tak bisa digaris secara pasti. Begitu juga udur untuk buka aurat, buka aurat, buka aurat pun mereka kan mana bisa sampean mandi tak kenging muka aurat, engki masyaqqa kesulitan. Jadi ada batasan-batasan hajat yang batasannya itu secara garis besar, tak ada batasan secara pasti, batasan cuma garis besar saja. Faslun tawi iki ku fasal suwiji fima ing dalem mertelakake perkara yaftakiru kang butuh apa ma ilan niyati maring pira-pira niat. La tajibu ora wajib apa an niyatu niat fima ing dalem perkara yamtazu kang dadi beda apa ma minal ibadati saking pira-pira ibadah wal muamalati lan pira-pira muamalah. Wa innama tajibu angin pastine wajib apa an niyatu niat fil ibadati ing dalem pira-pira ibadah fima ing dalem perkara daro kang mubeng-mubeng apa ma bainal adati ing dalem antarane pira-pira adat, bainal ibadati ing dalem antarane pira-pira ibadah wal adati lan pira-pira adat au baina rutabil ibadati utawa ing dalem antarane pira-pira tingkatane pira-pira ibadah, tingkatane pira-pira ibadah. Wa kadzalika koyok mangkunu-mangkunu innama tajibu, innama tajibu, tajibu tada lanya dikurung, tada lana. Tajibu wajib opo niat fil muamalatin dalem pira-pira muamalah fima ing dalem perkara daro kang mubeng opo ma bainal ibadati ing dalem antarane pira-pira ibadah wal adati lan pira-pira adat au baina rutabil ibadati utawa ing dalem antarane pira-pira tingkatane ibadah. Wa kadzalika koyok mangkunu-mangkunu la tajibu, la tajibu ora wajib apa niat fil muamalati ing dalem pira-pira muamalat fima ing dalem perkara tamayyaza kang dadi beda apa ma Bisuratihi kelawan bentuk ma an ghairihi saking sakliyane ma. Wa innama tajibu anging pastine wajib opo niat fi multabisatin dalam piro-piro perkara kang serupa al mutaraddidati kang mider-mider kaduyuni koyok piro-piro utang wa iko itasarrufati lan nibaake piro-piro tasarruf anil idnaini saking idin loro wa fi akhdi jinsil mali lan ing dalem ngalap jenise bondo jenise hak wa ghairi jinsihi lan sakliyane jenise hak wa fit tasarrufi lan ing dalem tasarruf al muqabili kang bebandingan lil wuku'i krana arai tumiba lil wuku'i krana arai tumiba anil adini saking wong kang aweh idin. Anil adini panjang, ada alifnya panjang. Anil adini bukan anil idni itu. La'allahu anil adini saking wong kang aweh idin wal ma'duni lan wong kang den idini sapa lahu al. Fa innahu mongko temen saktuhune tasarruf iku waqiun kang tumiba anil ma'dzunilah saking wong kang den idini. Li'annahu krana temen saktuhune waqiun anil ma'dzun iku al-ghalibu kang kaprah min af'alihi saking piro-piro penggaweane al-ma'dzun lah. Wala yaqaulan ora tumiba apa tasarruf anil idni saking idin illa anil adini saking wong kang aweh idin illa biniyatin angin kelawan niat. Wala niyatalan ora ono niat iku maujud fi muta'ayyinin ing dalem perkara kang fardu ain tertentu, kal irfani koyok makrifat billah wal imani lan iman wal adzani lan adzan wa qiraatil qur'ani lan maca Qur'an wa daf'il a'yani lan aweh pira-pira aine bondo ila mustahiqiha maring pira-pira wong kang ngahaki a'yan wa iqamatil uqubati lan jumenengake pira-pira hukuman alal junati ngatasé pira-pira wong kang gawe dosa, alal junati ngatasé pira-pira wong kang gawe dosa. Jadi prinsipnya niat itu ketika terjadi keserupaan maka harus ada niatnya untuk mengarahkan kepada tindakan tertentu. Contoh sampean agaduan otang ke orang 10.000 ya, agaduan otang ke orang 10.000, terus sampean aparing obang da orang nikah 10.000. Ini harus ada niatnya. Niat majar otang apa abri EPC, asodakoah apa majar otang. Nah, ini harus ada niatnya. Mun niat majar otang berarti itu menggantikan hutang, hutangnya bebas. Oke, hutangnya sampean lalunas, manabih niat majar otang. Kan pada bentuknya, bentuk pada sama-sama abri PC. Tapi untuk statusnya ini bisa dibedakan dari niat. Bisa berstatus sebagai pembayaran hutang ketika sampean aniyati majar hutang, bisa berstatus itu pemberian. Mun niat abri berarti otangnya belum lunas. Oke. Manabih niat majar otang berarti hutangnya sudah lunas. Ega. Terus niat itu akati contoh sampean erosoro oreng untuk ngubengi bareng. Misal pakon ngubengi HP nikah, HP apalah, HP nit-nunit. Nah, terus sampean ngubeng HP nikah, ini kudu niat. Pembelian ini untuk siapa? Untuk sampean tibi, napa untuk orang semetorok kelak? Kudu niatake. Ya, malah tak ini terjadi untuk siapa jual belinya malah jelas. Karena jual belinya ini memungkinkan untuk sampean tibi, bisa memungkinkan untuk orang lain. Segelak metorok ki sah. Nah, niki mun anu. Begitu juga di dalam perceraian, ketika perceraian itu bisa multitafsir. Misal ketika ada orang ada bu kerajin, wis lek setia mulai kakek. Nah, ini kan kalimat ini multitafsir. Apakah ini yang dikehendaki perceraian? Apa ini hanya suruh pulang saja? Lah, untuk membedakan ini perceraian apa bukan adalah niatnya. Mun tak niat, ki beni perceraian berarti. Hanya sekedar nyoro mulai. Oke. Nah, manabi bada niat dari kalimat itu sebagai perceraian, ki jatuh cerai talak satu. Ya. Nah, itu fungsinya niat di sana. Makanya ada kaidah al umur bimaqasidiha. Perbuatan itu bisa dijelaskan oleh niatnya, diperjelas oleh niatnya. Kadang perbuatan itu padah untuk membedakannya dengan niat. Akati sampean mandi, mandi junub, mandi besar, kan lah pada bareng mandi biasa, tidak ada bedanya. Yang membedakan apa? Niatnya. Yang membedakan antara ibadah dengan apa? Adat mandi biasa apa mandi ibadah, yang membedakan adalah niatnya. Tapi sampean apa ring beras ke orang 3 kilo, yang membedakan itu zakat bareng beni gini itu sampean. Atau sampean tak ngakan dari subuh sampai maghrib, yang membedakan ini puasa apa bukan niatnya sampean. Mun tak niat mungkin beni pasa. Mun niat mungkin pasa. Faslun. Qaidatun tawi iki iku mertelakake kaidah fil ahkami ing dalem pira-pira hukum adz-dzahirati kang pertelo wal batinati lan kang batin. Al ahkamu utawi pira-pira hukum iku dorbani ana rong werna. Ahaduhuma utawi kawitane dorbani iku batinun kang batin. Wa huwa utawi batin iku kullu hukmin saben-saben hukum jalaba kang narik opo kullu hukmin, narik al maslahata ing kemaslahatan fi nafsil amri ing dalem kahanane perkara wa alan nyegah apa kullu hukmin al mafsadata ing mafsadah al maksuda kang den sejo apa daruha nolak mafsadah fi nafsil amri ing dalem kahanane perkara. Fahadha mongko utawi iki ikilah kullu hukmin, fahadha mongko utawi iki ikilah kullu hukmin huwa yo hadha iku al maksudu kang den sejo al asliyu kang asli. Ad-darbu utawi werna asani, ad-darbu utawi werna asani kang kaping pindho iku hukmun hukum fi dhahiri ing dalem dhahire. Wa huwa utawi al-zahir iku kullu hukmin saben-saben hukum zaharat kang pertelo apa asbabuha pira-pira sebabe hukum, pertelone bidzuhuri kelawan lahire. Walahu lan iku tetep kaduwe al-zahir halani utawi tingkah loro. Ahaduhuma utawi kawitane halani iku ayas duko yen to bener apa adzannu penyono, fayakunu mongko ono apa zalikal hukmu mangkono-mangkono hukum huwa ya hukum iku hukmallahi hukume Allah azza wa jalla zahiron ing dalem zahire wa batinan lan ing dalem batine. Alhalu utawi tingkah as-saniyatu kang kaping pindho iku ayyakdziba yen to salah apa adzannu penyono fi jalbil masalihi ing dalem narik kemaslahatan wa dar'il mafasidinan nolak piro-piro mafsadah. Fahadzal hukmu mongko utawi iki ikilah hukum iku khotoun luput indallahi ing dalem mungguhe Allah azza wa jalla, azza wa jalla. Wassawabu utawi kang bener indallahi indal mungguhe Allah. Iku aksuhu suwali hadal hukmu. Suwali hadal hukmu. Fa idza akhbara mongko ing dalem nalikane awe habar sapa al muhbiru wong kang awe habar. Aw aqarra utawa ngakoni sapa al mukiru wong kang ngakoni. Aw syahida utawa nyakseni sapa asyahidu wong kang dadi saksi. Aw hakama utawa ngukumi sapa al hakimu wong kang dadi juru hukum. Aw qawwama utawa ngitung rega. Aw qawwama utawa ngitung rega sapa al muqawwimu wong kang ahli ngitung rega. Aw alhafa utawa buntel sapa alhaifu tukang buntel. Aw qassama utawa bagi-bagi sapa alqasimu tukang bagi. Fa in asoba mongko fa in asobu mongko lamun bener sapa mukhbir ila akhirihi mongko lamun bener sapa mukhbir ila akhirihi al hukma ing hukum al batina kang batin faqad hasala mongko teman-teman hasil apa maksudus syar'i perkara kang den sejo syarak wa hasolat lan hasil opo al maqasidu piro-piro sejo ad-dunyawiyatu kang bangsa dunyawi wal ukhrawiyatu lan kang bangsa ukhrawi wan dafaat lan dadi katolak opo al mafasidu piro-piro mafsadah ad-dunyawiyatu kang bangsa dunya wal ukhrawiyatu lan bangsa akhirat wa illam yusibu lan lamun ora ngenani bener sopo mukhbir ila akhirihi lamun orang ngenani bener sopo mukhbir ila akhirihi fi dzalika ing dalem mangkunu-mangkunu ikhbar fi dzalika ing dalem mangkunu-mangkunu ikhbar ilah ufiya mongko den ngapura apa an madonihim saking pira-pira penyonone mukhbir ilah saking pira-pira penyonone mukhbir ilah wa usibu lan den ganjar sapa mukhbir ilah ala qasdihim ingatase sejone mukhbir ilah ingatase sejone mukhbir ilah wa kadzalika lan koyok mangkunu-mangkunu ikhbarul mukhbir ila akhirih ikhbarul mukhbir ila akhirih idza taqarraba ing dalem nalikane merdi-merdi ibadah sopo al mutaqarribu wong kang merdi-merdi ngeparek maring Allah bimalin kelawan bondo yadunuhu kang nyono sopo al mutaqarrib nyono kang nyono sopo al mutaqarrib ing mal nyono al mutaqarrib ing mal halalan ingkang halal wa huwa utawi mal indallahi dalem mungguhe Allah Subhanahu wa taala iku haramun haram au qada utawa nyauri sapa wong bihi kelawan mal dainahu ing utange man au kaffara utawa bayar kafarat sapa man bi'taqi amatin kelawan merdekaake budak wadon fihi ing dalem mukaffir wong kang bayar kafarat yadunnuha kang nyono sapa mukaffir ing amat yadunnuha kang nyono sapa mukaffir ing amat muslimatan ing wadon muslim faidan mongko ing dalem nalikane kaffara bi'taqi amatin mongko ing dalem nalikane kaffara bi'taqi amatin hiya utawi amat iku kafiratun wadon kafir fa innaha mongko temen sak tuhune kelakuan iku la tabra'u ora lebaran apa zimmatuhu tanggungane man minad daini saking utang wal kafarati lan kafarat wala tahsululan ora hasil apa al qurbatu ibadah ngeparek bihi kelawan mal. Lakin yusabu tetapi den ganjar sapa wong ala qasdi taqarrubi ngatasé nejo ibadah ngeparek, nejo ibadah ngeparek. Fa innaman krono temen saktuhune wong hamma kang nejo sapa man bihasanatin kelawan kebagusan, falam ya'malha nuli ora nglakoni sapa man ing hasanah, ora nglakoni sapa man ing hasanah, kutibat mongko den tulis lahu kaduwe man opo hasanatun kebagusan, opo hasanatun kebagusan. Jadi hukum itu ada hukum dohir, ada hukum batin. Hukum dohir adalah hukum yang sababnya itu dohir, nampak, sababnya nampak di hadapan kita. Kalau batin, hukum batin itu adalah setiap hukum yang kebenarannya, maslahat dan mafsadahnya, benar dan salahnya itu sesuai dengan kenyataan bagi Allah, kenyataan menurut Allah. Sulit hukum batin. Untuk menemukan hukum batin itu hanya orang-orang yang dikasyaf sama Allah, diberi kasyfu, diberi terbukanya hati oleh Allah. Nah, kita hanya mengikuti ahkamud zahir saja, dohir tok. Sedohir nggak nikah, tuntutan dari dohirnya kayak ini. Terkait batinnya yang tersembunyi ada apa, kita tidak urusan, karena kita hanya ditaklif dengan al-umur ad-dawahir, hanya ditaklif untuk melakukan hal-hal yang dohir saja. Ya, akati contoh sampean abuka pasah. Ketika berpuasa matahari betul-betul terbenam apa belum, untuk memastikan itu sampean tidak tahu. Tapi dohirnya sudah terbenam. Dohirnya sudah terbenam. Ngireng digital falak, otaba memang lepeteng. Nah, ini dohirnya seperti itu. Untuk batinnya, kenyataannya seperti apa? Tada oni. Kisah oni ki Allah. Ya. Nah, ketika apa yang kita lakukan yang berdasarkan hukum dohir ini tidak sesuai dengan hukum batinnya, maka kita diganjar dengan don kita, diganjar dengan niat kita, diberi pahala karena niat kita. Ya. Semisal sampean pah ngandalakina ibadah, okay. Ibadahnya sampean ketika di akhirat sampean nuntut, ya Allah, saya kok nggak masuk surga, padahal ibadah saya sudah full ketika di dunia. Terus oleh Allah ditampakkan, ini loh ibadah kamu, nggak ada yang sah. Menurut kamu aja sah, tapi kenyataannya tidak sah. Ada unik, senyamana hukum batin. Jadi jangan mengandalkan ibadah. Ibadah sampean tidak menjamin, apalagi tak ibadah kan tadi. Ibadah baik tak ada saya jamin, apalagi tak ibadah, jung tak ada saya jaminan, dan kan tidak nikah. Ya. Terus konsep hukum dohir dan hukum batin itu pun juga ada di dalam masalah sosial. Kati contoh nggak nikah? Kati contoh ketika hakim memutuskan bahwa berdasarkan saksi dua mempelai ini adalah bersaudara, saudara kandung. Akhirnya hakim memutuskan pernikahan dua orang ini batal. Karena hakim berdasarkan sumber mengatakan bahwa dua orang ini satu saudara, setunggal rodok, saudara rodok, misalnya saudara rodok. Menurut hukum dohir di hadapan hakim, engki sudah batal nikahnya. Oke. Menurut di hadapan hakim sudah batal nikahnya. Ketika sudah batal, maka konsekuensi-konsekuensinya secara hukum dohir kenegaraan hilang. Dan tidak ada kewajiban menafkahi karena sudah bukan Istrinya lagi. Lah, semisal dua mempelai ini tahu betul bahwa dia ini bukan rodok, oning betul dari yang seponah, nah kan? Yang seponah tibi saat cerita, enggak, kamu bukan saudara rodok. Maka hukum batinnya ini masih berstatus suami istri. Ya kan? Jadi hukum peradilan yang tidak sesuai dengan kenyataannya ini ya hukum dohir tok yang berkaitan dengan administrasi kenegaraan. Terkait hukumnya kita tetap enggak gelak kisah. Agak contoh masalah perceraian. Ketika suami menceraikan istrinya, "Kamu saya cerai, wes." Ya. Tapi menurut negara ini kan belum cerai, masih berstatus suami istri, ya kan? Menurut hukum dohir sidang kada. Menurut hukum dohirnya, menurut hakim sidang kada untuk memutuskan ini bukan suami istri. Tapi secara batin, meskipun secara negara masih suami istri, secara hukum batinnya dia sudah tidak boleh melihat itu loh, sudah tidak boleh. Ajeling mantan istrinya itu haram. Oke. Ajeling mantan istrinya itu jelas haram ketika sudah dicerai atau tidak nikah, masalah boleh. Ketika hakim sudah memutuskan cerai, terus suaminya merujuk, dirujuk oleh suaminya istrinya, talak satu, kan iddah, talak satu iddah berarti iddahnya tiga kali sucian, nunggu tiga kali sucian. Kita dapat telu kali, suaminya arujuk, lek kakek abali boleh dan kok, jadi tang bini boleh. Nah, ini secara hukum di hadapan Allah ini istrinya sah meskipun secara negara sudah bercerai. Ini halal, suami istri ini halal, wajib menafkahi secara hukum. Hukum dia dengan Allah kan, tanggung jawab dia dengan Allah wajib menafkahi. Ini kan hukum batinnya. Jadi ada istilah seperti itu dalam hukum dohir. Hukum dohir itu ada yang istilahnya untuk hukum di mata negara, di mata undang-undang, ada yang hukum di mata dia dengan Allah. Begitu. Oke, ketika sudah ada jatuh kata cerai, berarti sudah tidak boleh melihat lagi, melihat istrinya lagi. Letak kenging ningaleh, apalagi pas ceng-guncing, apalagi pas sekamar, nggih kok rujuk kada. Harus ada niat rujuk. Lah, ketika suami merujuk istrinya, lah ini haknya suami merujuk istrinya, maka istri tidak bisa menolak. Oke, istri ini kan tidak bisa menolak karena cerainya masih cerai roj'i. Ya. Jadi caranya kalau pengen perempuan itu pengen tidak bisa dirujuk, oke, itu caranya harus menggunakan konsep khulu. Khulu itu apa? Perceraian dengan perjanjian adanya pembayaran dari suami, dari istri. Mas, engkok tero kakek nelak sengkok, engkok siap majar 10 juta. Keng telak engkok. Nah, seperti itu. Ketika suami mengatakan iya, ini cerainya sudah bait. Cerainya sudah tidak bisa dirujuk. Ini kah? Kimun istri mau konsekuen tidak mau dirujuk, mungkin cerainya pakai ini, pakai biaya. Nah, kok bisa seperti itu? Karena dulu ketika menikah suami pakai biaya. Pakai biaya apa? Biaya mas kawin. Ya. Kalau mau cerai dan nggak bisa rujuk, ya istri harus ganti rugi. Ganti rugi dengan membayar jaminan tadi itu. Ini kah? Menurut konsep fikih seperti itu. Kalau talaknya cuma-cuma, oke, talaknya tidak berbayar dari pihak istri, reken istrinya lah di reken kekerasan, kan. Mun istrina tero tak rujuk, oke, harus pakai biaya dengan kesepakatan. Mas cerai saya mau bayar uang 10 juta. Ketika dicerai, maka Talaknya langsung bain, tidak bisa dirujuk, bain sughro tapi tidak bisa dirujuk. Kalau mau nikah lagi dengan mantannya, ya harus akad lagi, harus ada wali lagi. Ya, nikah. Mun tak bengal majar bese sebini, ki berarti masih talak roj'i. Talak roj'i itu suami punya hak untuk merujuk meskipun istrinya nggak mau. Ini kan. Jadi mun letak poron lebajik ke nah ki pakai biaya kalau pengen tidak ada rujuk. Atau nah, di antara talak yang tidak bisa dirujuk itu adalah istri yang tidak pernah disentuh sama sekali, belum pernah tidur. Nah, itu ketika ditalak tidak bisa dirujuk. Ya kan? Nabi sudah pernah berhubungan, terus tidak ada rujuk, maka harus ada kompensasi dari pihak istri. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Nasta'in ihdinas siratal mustaqim.